Kita betul lagi nomor 95 ya. Kesana ini yang sering-sering terjadi. Ini komite yang. Mana bakas nekai kita biasa gelem mbek kowe sapa. Wong non muslim juga. Nomor 95 kita betul. Nomor sami kita betul lagi tapi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim, kita bertolak. Al-Firqah lebih bertolak, anti-tolak, anti-tawal. Bismillahirrahmanirrahim, kita bertolak. Kita ikhram nerangno tolak. Wa niyati dia ngukumi wong liya utawa memastikan apa yang kita alami tolak apa enggak, karena memang ada perbedaan tradisi. Misalnya tolak sirah niku nak cara fikih niku sarifut tolak napa sarifut sin ra alif ha napa sin ra alif ha. Tapi kan gak kebayang nek ning Indonesia itu sarifut tolak kok ora pasti populer napa. Kayak seperti itu mau ndak mau kita itu mungkin lafaz tolak lah nak fasih malah rapati sorry anti tolak malah ra paham wong nasional tapi nak muni kowe tak talak tak mirip tok mirip tak malah paham. Jadi kita ini punya PR banyak karena ada lafaz yang ditentukan oleh kitab fikih itu sorry enak dipraktekkan gak sorry. Maka kalau seperti itu ya kita tetap berpegangan fikih mulafaqah ya fikih aplikasi. Mungkin kamu dengar dari guru-guru kita atau dari konsensus teman-teman kita sing bidang ini. Mungkin benar-benar ya ora paham tenan misalnya di fase 0 malah jadi aneh loh. Jadi aneh. Dia ada. Nah, nanti kalau lewat mengkaji seperti ini nanti ketara jawabannya. Mergo apa ya? Ya tetap ketara karena tadi ada panduan. Pokoknya kok ide ngono. Orang sing tatarruf sholihan itu tatarruf tenan man hasola minal fikhi syai'an bener-bener hasola minal fikhi syai'an sholihan yang layak istilah lama-lama iso istidak napa istilah bagi mun tak jamin ini. Bismillahirrahmanirrahim, kita butuh lagi staratu din syaratna linufutihi krana tumibane tolak tumiba nyata maksudnya apa atablifu mukallaf dia benar-benar dalam keadaan mukallaf itu dia akal, dia balik, dia ikhtiar namun ikhtiar illa sakronu kecuali wong mabuk. Jadi taklif itu kan akal, balik, ikhtiar ikhtiar. Nah padahal sakron itu tidak ikhtiar, normalnya itu tidak jatuh. Tapi yang beriki istisna, normalnya semua tolak yang tidak ikhtiar itu tidak jatuh illa sakrona kecuali tolaknya wong mabuk itu tetap jatuh padahal tidak ikhtiar. Waya kaulan tumiba tolak disorihi kelawan sorihi tolak. Nah contoh pilihan niatin kelan tamunya. Jadi angker sorihu tolak tetap jatuh senajan to tamunya. Wabi kinayatin lan jatuh kelawan kinayah niatin kelannya. Jadi kalau lafaz itu kinayah, maksudnya lafaz itu yahtamilu tolak wa ghairu tolak itu jatuhnya nunggu niat. Fasorihuhu mongko tai sorihe tolak iku at-tolaku lafaz tolak. Mpun titik. Memiliki musannaf Imam Rafi'i ngeper wa kaza wa katolak al-firaku tilafat firak wa sirahu lafat firak alal masyhur. Ini nunjukno nak beliau-beliau ya sadar. Beliau padahal pengarang wong Arab pengarang itu tiang Arab Syria ra napa Arab. Iku wae mamang firak sirah iku umpama sarifut tolak iku alal masyhur. Padahal kaidah kemarin masyhur itu dhaif apa? Karena tidak seterkenal lafaz tolak napa tidak seterkenal lafaz tolak meskipun disebut pangeran apa fa'amsiku nabi ma'ruf au sarrihu nabi ma'ruf ini
jelas ya fasarihu at-tolak wa kaza al-firaq wasirah iki ana alal masyhur. Artinya ala muqabilil masyhur sirah itu tidak sarifut tolak apa? Tidak sarifut tolak karena tidak seterkenal lafaz tolak. Soal Quran nyebut itu kan tidak jaminan melegalkan itu sorry, hanya cerita saja. Apalagi Quran itu lafaznya lafaz insya. Kan jika kamu tidak berkenan dengan istri kamu dan perumahan tangga ini tidak bisa dipertahankan, maka kata Allah ya pilihannya dua. Fa'amsikun nabi ma'ruf, kalau terus ya terus yang baik. Paham ya? Kalau terputus ya terputus yang baik. Sirah maknanya mengistirahatkan. Lalu mengistirahatkan itu dengan lafaz apa? Kan kita juga enggak tahu. Allah kan tidak bilang kalau itu sorry tolak. Allah hanya bilang kamu istirahatkan secara baik. Nah tentu nak ingin kepastian menjadi orang lain ya pakai lafaz yang masyhur fitolak, misalnya tolak. Paham ya? Atau pakai lafaz sirah dengan niat. Kalau dengan niat kan pasti terjadi karena kemungkinannya kalau sirah itu sorry tolak ya sirah itu terjadi. Kalau tidak sorry tolak berhubung ma'an niat ya tetap terjadi. Paham ya jenenge apa? Ngepere musannaf wa kaza al-firaq wa sirah tapi alal masyhur. Padahal pas tolak enggak ada alal masyhur, fasarifuhu at-tolak. Tapi untuk sirah wa kaza al-firaqu wa sirahu alal masyhur. Tatol laduki wa anti tolikun wa mutallaqatun wa ya tolikun. Wahai orang yang terceraikan, wong sing usul manane tolikun itu termasuk sorry. La anti tolikun ora kok lafat anti tolikun. Ya, tapi gini perasaan Arab. Anti tolikun kamu tertalak. Bahasa Indonesia itu kan buatan enten mutallaqah mbek tolik malah kamu tertalak. Kan pakai masdar pengganti kata masdar. Kalau pengganti kata masdar nak cara kitab fikih kinayah no. Kinayah. Kan la anti tolikun fa anti tolikun lafdzul kinayah apa sorry? Kinayah. Wong la ono kata la ya ini sekian lafaz sorry la anti tolikun ora kok termasuk sorry kalimat anti tolikun. Ya, tapi orang mungkin ning Jawa malah wali anak. Kamu tertalak ambek kamu mutallaqah kira-kira bojomu paham? Paham tertalak. Ya, kamu tertalak, kamu mutallaqah. Paham di? Iya, tertalak. Paham tertalak. Ya mulane apa? Fikih itu butuh guru sing urip, perko kitab fikih iki dikarang wong Arab. Wong Arab wis ditetir di aspek tertentu. Gak mungkin kita satu hukum dengan mereka. Bukan karena hukum itu beda-beda ndak. Karena biaya-biaya sing terkait niat Bani Adam itu terkooptasi oleh ruang dan waktu, terkooptasi oleh ruang dan waktu. Mau misalnya cara kowe ahli nahwu, masdar iku gak ain, masdar iku hadas. Jadi ra oleh ana wong kok muni anti salatun, gak oleh itu anti musollia atau anti hinan, kamu gak boleh harus anti gonia. Jadi masdar itu hadas, no? Jadi misalnya balen malih, masdar itu hadas. Cara pikirane wong nahwu, wong Arab. Jika nggak boleh kamu mengatakan kamu kerja, harusnya kamu pekerja. Kalau bahasa Indonesia ya oleh ini kamu kerja, harus kamu pekerja. Nah, anti tolak ya gitu. Talak itu kan satu definisi. Jadi kalau ini anti tolak itu gini, kamu tolak. Berarti lafaz ini sudah salah karena anti itu subjek, zat manusia. Tolak itu hadas. Tapi kan cara perasaan orang Indonesia kan gak ono muni anti tolak ya pegatan nih no. Nah, itu kan berarti ada perbedaan bahasa. Cara Arab anti tolak itu masalah karena tolak itu hadas, anti itu orang atau musnad ilaih. Nah, sementara bahasa Indonesia kamu tertalak itu ya tertalak tenang. Bahasa Indonesia kan malah kamu tertalak kan itu pengganti kata masdar talak kan. Padahal yang sorry itu tolik mutallaqah. Ya, la anti tolak, itu apa? Kinayah, apa? Kinayah. Ya, ngel ya mulane. Mane kula ngerono geger pegatan tak tahu. Tapi niat pegat, ya niat iku wis mangkel ora niat ya wis berarti dadine ora mergo kalimat kamu tertalak tapi krono niat apa? Karena kalau kamu tertalak itu imma kita rodo Arab, berarti darah niku kinayah, napa? Kinayah. Jelas ya. Apa la anti tolikun ya? Kinayah apa sorry ini? Kinayah. Kira-kira nek jamono wong Jawa sorry apa kinayah? Sorry, perasaane wong Jawa kuwi. Sorry kan, kamu tertalak. Bojomu sebut talak.
wes. Itu kan mulane ngaji udah menang. Mulane kula ora seneng nek kelihatan dikebut. Bocah pakai elek malah dikebut. Ya jelas ya ta, katol lakuki wa anti tolikun wa mutallaqatun wa ya toliku tapi la anti tolak. Padahal ning Jawa iku sorry napa? Sorry. La anti tolakun wa la anti at-tolaku fil asar. Wa tarjamatu tolaki te terjemah sing mengarah ke tolak. Soal lafate iso beda-beda. Bil ajamiyati kelawan bahasa ajam iku sorry pun. Iku dianggap sorry alal mazhabi yang atas ini. Ya, jadi terjemahan apa saja sing wis dadi konsensus ahlul ajam itu, berarti malahnya terjemahan apa saja yang sudah jadi konsensus ahlul ajam itu sebagai sorry tolak, maka ya tolak, apa? Maka ya tolak. Asal jadi konsensus di ajam itu. Ajam itu imam misalnya konsensus orang Batak. Ada kalimat tertentu bagi mereka itu sorry tolak. Orang Madura juga gitu, orang Batak gitu, orang Jawa gitu. Misalnya orang Madura ngitopi wong Jawa dengan lafaz yang di Madura itu sorry, di sini tidak sorry. Maka tentu al-muhallab janibuz zaud yang dimenangkan adalah janibuz zaud. Karena kalau itu masih kinayah niatnya kan pada zaud, bukan pada apa? Zaud. Cuma hakim boleh menganggap itu kinayah meskipun bagi zaudnya tidak kinayah. Jadi hakim nanti memaksa supaya menjelaskan niatnya. Kalau lafaz itu tidak jelas, ya hakim memaksa menjelaskan apa niatnya. Nah, kalau sudah diniatkan kok kalaupun lafadznya itu salah atau kinayah ya tetap wakoat tolak. Karena untuk wakoat itu kan nggak butuh lafadz sorry, kinayah pun wakoat asal ma'an ma'annya. Eling-eling mulane kudu ngerti ya. Jadi ya sudah seperti itu. Jadi watar jamatut tolak fil ajamiyah sorry khun ala mutlaq. Terus male wa atlaqtuka wa anti mutallaqatun kinayah. Bahasa Arab atlaqtuka gara-gara ditambahi hamzah itu mari kinayah. Jadi namanya kan atlak tu ngeculno ingsun gak ngisiro mergo maknane wa atlaqal fuqaha kada maknane melepas satu makalah tanpa catatan itu jenenge apa itlaq apa sampe nak ngaji fikih kan ono misale wa itlaqul fuqaha kada maknane apa melepas satu kaidah yang tanpa catatan apa melepas satu kaidah ya den saya ngomong ngene cung jajane gak ono santri iku jenenge itlaqul di santri apa maka fala huwa makhsusun bi badrun wala maktub wala kada wa kada misale apa ini jenenge apa? Itlaq apa? Melepas sesuatu tanpa catatan. Agar orang Islam ya apik. Nah, misalnya terus lupa kalau ada yang bajingan, yang gento, yang macam-macam. Kalimat yang tanpa catatan jenenge itlaq. Berarti nak muni atlaq tuki. Ya saya melepas kamu. Saya melepas kamu. Nah, melepas itu maknane iku apa dadi cerai. Paham ya? Apa hari ini kamu saya lepas ora tak nafakoi. Apa hari ini aku lagi tidak in dengan kamu sehingga terserah kamu mau apa. Tapi tidak niat tolak, apa? Tidak niat tolak. Nah, makanya ditambah hamzah gue masalah atlaq tuki apa? Atlaq tuki. Wa anti mutlaqatun. Ora usah ditasdid, nggih macane ampun tasdid. Nak wa anti mutlaqatun dadine tolak, napa? Ya macam wa anti mutlaqatun. Dan kamu orang yang terlepas, maksudnya ya sudah terserah kamu mau apa. Nah, itu. Paham nggih? Iku kinayatun iku kinayah. Jadi atlaq tuki wa anti mutlaqatun kinayatun. Lagi terus, lagi kita anak Imam Nawawi itu ngeper tenan. Imam Rafi'i itu ngeper. Lagi kita anak ulama itu sedanten mirip-mirip. Awas kena salah. Mulane kula setuju pendapat Mbah Mun. Wong kok amen percaya takdir itu geblek. Takdir piye-piye dikarang manusa ning daerah Arab, jar Bang. Lah aku nyai suwe ndek takdiri. Aku ke Jawa gitu. Maksudnya karena ada lafaz takdir yang memang enggak bisa diaplikasikan di Jawa. Ya enggak tadi. Anti tolakun itu cara bahasa Arab jelas salah. Padha karo kumni anta durbun. Bayangno bahasa Arab yang gampang-gampang zaman ke latihan sorof. Anta nasrun salah kan? Salah kan? Anta ya nasirun kan ya. Anta durbun salah kan? Karena ini subjek atau zat punya khobar hadas kata kerja. Paham ya? Kalau ngomong mangan anta aklun, kamu makanan. Masuk salam makanan kan lucu kan? Maksudnya bener anta akil apa? Akil. Nah, sama. Misalnya sudah salah ya kalau masker jadi apa? Khobar kan salah ya. Berarti udah karo ini anta aklon, anta surbun, anta durbun, anta nasrun. Sekarang karena mukhatamnya perempuan diredaksikan. Dong, Dok, misalnya Mbak ngomong anti aklon, kan kasih. Kamu itu makanan kan enggak. Nah, sama.
anti tolakun berarti kamu. Aja terjemah Indonesia kan nek anti tolakun ya padha karo muni anti aklun, anti durbun. Nah itu kan jelas salah. Apa? Maka dimasukkan kinayah. Napa? Dimasukkan kinayah. Tapi setelah diterjemah ora ono kata anti bahasa Jawa tulen. Kamu tertalak. Ambek tertolik, ambek termutolako ya keren di cara perasaane Hakim Jawa. Tertalak. Makanya tertalak itu senajan to terjemahan dari masdar di bahasa Arab. Tapi di Indonesia jadi sorry. Paham ya? Karena bahasa Indonesia tidak bahasa Arab. Paham ya? Saya itu penting ngerteni ngono-ngono. Mane terus tujuh gawe apapun. Kuwi aja men takbir wae. Maksudnya setelah kita alim alama itu takbir itu ya mau pondasi tok, tapi ra iso mbok ngukumi terus ya muni ngene. Ning kitabku anti talakun iku kinayah. Mulane nek ana wong Jawa muni kamu tertalak kinayah ya Arab napa? Arab ana perbedaan apa? Bahasa. Ya jelas ya ini la anti tolikun termasuk kinayah. Nah teng Indonesia sorry, kenapa? Sorry. Eling-eling. Lah niki contone nak teori kula bener ngeten. Walawis taro umpama terkenal polafdun satu lafaz ditolaki krana makna tolak. Kal halal kaya istilah halal. Wes iku halal kanggo sapa wae kono. Berarti kan kalau kamu halal kanggo sapa wae kan berarti sudah terlepas dari ikatan zaujiyah sehingga kamu halal bagi siapa saja. Maksudnya boleh menikah pada orang lain. Au halal wa alayya haramun. Kowe dhisik tak jima ya halal tapi saiki wis haram. Padahal cawe wedok kalau betul istri kamu kan mbok jima halal. Kemudian kamu bilang kamu sekarang statusnya haram. Berarti kan kayak wong liya kan? Nanti ra oleh dikeloni kan berarti wong liya. Iku dawuh Imam Rafi'i fasori kon fil asar. Fasori kon fil asar. Itu kan bukti apa ya? Ya cara pandang beda-beda. Terus kultu kata Imam Al-Aswa anahu kinayah dan Imam Nawawi pun kinayah. Berarti kan ketok kan? Perubahan bahasa itu ketok. Perasaannya Rafi'i seperti itu sorry apa? Sorry. Perasaannya Imam Nawawi seperti itu. Kinayah. Itu kinayah. Apalagi kita ini padahal padha wong Arab. Bayangkan itu kalau kita nafsiri bahasa Arab, kemudian ada peran bahasa ke Indonesia. Makanya itu tadi gak iso kan gue takbir sorry. Mana kalau syukur ya nanti ngaji fikih detail syukur. Ini jelas ya jadi sama. Walawis taharolaf ini kan jelas subjektif. Istihar itu kan subjektif. Jadi misalnya teng mriki ada lafaz terkenal sing orang sepakat itu tolak. Nanti di Batak misalnya daerah Jogja itu wong alusan. Wong alusan tentu kan gak seneng ceplos. Tapi ra ceplose wis ceplos bagi komunitas wong alusan, loh. Wong alusan. Kalau balen ya, misalnya ada sesuatu yang daerah sopan misalnya Jogja, Solo. Itu ada kalimat yang cara orang lain tuh enggak ceplos, tapi bagi mereka ceplos karena mereka pantangan ngomong ceplos. Misalnya wong Jogja takok Kang Salam berarti. Ngapunten sampun roh rasane. Wong sepakat maknane wis mbok jima. Dan daerah sana muni maknane wis ora rasane iku pancen yo jima misalnya. Karena wong kono ora wong vulgar oh. Tapi misalnya sing krungu wong sarang membelah-belah. Rasane opo kan ora jelas to? Enggak jelas. Ya sudah seperti itu. Karena wong Jogja ora iso omongan sorry ora iso. Nah sama Rasulullah juga gitu. Beliau itu wongnya priayi. Terus ketika ana wong jadi mukhalil terus kawin, mukhalil kawin. Nabi takoke ngono. Dong wis ora madune. Wong paham kabeh. Maksudnya ku jima. Sehingga orang sepakat ulama maksudnya mukhalil syaratnya kudu ora rasane jima. Padahal hadisnya ora ono kata jima. Apa? Dong wis ora rasane madune. Sahabat ya paham, dereng nanti. Oh ya nek ngono ora halal nganti kowe ora rasane madune. Maksudnya kayak ra sukses dadi mukhalil nek orang ora rasane madune. Jadi Nabi ku gak ono orang belah ya, Nabi itu rodok Jogja, rodok alisan, apa? Rodok alisan. Nah misalnya terus itu misalnya tolak, paham ya? Jadi misalnya wong Sragen, Solo, Jogja, nanti di daerah sopan, pokoknya daerah-daerah terus jadi kacau, terus kena agama samin macam-macam kan, padi tambah kacau, kacau mana? Sarang tambah nemen, belah-belah nemen apa? Nemen. Terus cara ana lafat ora sori kok belah wis tak jamin kinayah. Wong belah iku bapake kadang dipisah yo belah. Wah Pak Asmane jadul wis kepragel. Wong kula gek cilik kancanan belah-belah seru seneng kan. Ora ana lafat kinayah, ora ana lafat majas. Plang-plang ngono. Wong ning MGS iku nek ana bocah
Kok diamuk gurune, mbok ditabuk gurune. Gurune dicegat bapake. Santai wong sambil ae. Kula sering jamekno. Nek kula do seneng. Kula wong keramat wong bla-bla seneng. Ada kotok-kotok. Ya dadi tak warai ge nek ben dadi wong alim gelem ra gelem iku kudu ana konsensus. Kok Allah ngendikan wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Jadi ya tentu kita tetap anut kitab ya mesti anut kitab ya mesti tapi anut dari segi kisori kinayah atau definisinya apa? Definisinya begini. Sorry itu layak tamilu ghairat tolak. Masalahnya nak wis contoh ning musannaf iku wis bahasa Arab, paham ya? Ternyata bahasa Arab itu di Indonesia ora sorry, paham ya? Tak contohnya misalnya sorry itu definisinya pakai yang tidak mungkin kecuali makna tolak. Oke, kita sepakat makna sorry seperti itu. Bareng musannaf mulai nyontokno anti mutallaqatun. Paham ya? Orang mutlaqatun anti mutallaqatun. Terus kamu praktekkan di Indonesia, kowe muni, "Dek, kamu mutallaqah." Wong mbok omongi wong Jawa geles kan malah ra paham. Ada muni kamu tertalak kan wis paham. Padahal tertalak itu terjemahan masdar. Sing masdar itu di bahasa Arab kinayah. Ya kayak itu kan ada peralihan bahasa apa? Ada peralihan bahasa. Mau tidak mau kamu pakai kitab yang definisinya saja apa? Definisinya sorry adalah malah tabilu khairat talak dan di komunitas itu pasti talak. Bahasa Indonesia apa? Kamu tertalak itu sorry enggak di Indonesia? Sorry. Tapi kalau di bahasa Arab enggak sorry karena itu salah. Musnatilah, ambek musnat kok masdar itu salah kayak ini anti durbun, anti nasrun, anti aklun. Paham ya? Ana ngaji ya tadi. Pokoknya kalau ini ngaji nanti tanggal 17 berarti terakhir itu tanggal 16 malam tak khatam. Kowe mulai wis oleh ngrasa ngalim, ora usah pede alim ngrasa tok wae. Anut ya anatut talibin wae diarani wong alim fikih iku man khassala sayan sholihan yuhdada bihi ila baqi. Ana semoga ya dadi bihi ila baqi nek ya dadi tidak sapa wong bi kelawan torfin minal fiqhi ila baqi. Karena pola-polanya ilmu itu artinya jelas. Asal kowe alim lho. Misale Wahab setengah apal, Yana setengah apal. Iku mesti kok ana hukum ora tau ana Allah misale koyo kula, jadi ana kula setengah apal nanti musyawarah Yana. Yen Gus Syukur, Gus. Kula rene nate ro ismu. Misale terus ana takok. Piye hukum salat ning bulan, kiblate piye? Nek ora tau sinau kan bingung ning bulan, kiblate piye? Apa mengkurep kan sak dhuwure bumi. Muni mengkurep ku satu kebodohan apa. Mergo ora tau sinau tapi kepen jawab. Itu kan korban ra tau sinau tapi kepengen jawab. Terus ini bikin bulan ning dhuwur, tak bau ning ngisor. Berarti mengkurep. Misale. Dadi wis goblok ngidiate, kebo goblok, palak yo goblok. Jika dene ra ro nak bulan mbek bumi iku hubungane ora kok ngisor dhuwur. Cara dene ngerti falak kan ndok roh. Nah, hubungane ora ngisor dhuwur. Tapi misalnya kowe ngaji detail, meskipun ra ono takbir iku, saulang lagi meskipun gak ono takbir iku. Tapi ke zaman ngaji detail. Kan roh, Ka'bah ilal arsy wa ilas sama iku Ka'bah, wa ila tuhumil ardi Ka'bah. Jadi misalnya kowe goblok lah roh nak bulan ning dhuwur, kan tetap gampang. Misalnya Ka'bah munggah ya Ka'bah kabeh. Terus posisi bulan ning kene luwih dhuwur misalnya. Ya tetap ae ke simtul Ka'bah, ke garis ke atasnya Ka'bah, vertikale Ka'bah. Kok ngajimu dhisik khatam ya angen-angen ora mau nyenggaki selawatan tok. Memang pas ngaji mbok angen-angen ya Ka'bah ilas sama Ka'bah. Dadi aku nak ning bulan ya sudah anut simtul Ka'bah. Nah, tapi nak misalnya ora tau ngaji mau roh fadilah Ka'bah. Surah Fadilah Ka'bah nak rono donga mustajab terus kowe ngrasa elek ben donga di bojo ayu teke wis elek ngono. Teke wa malahu fil akhirati min khalaq dari Quran. Ono wong roh Ka'bah kok pikirane mau urusan dunia udah dawuh Allah wa malahu fil akhirati min khalaq ben serantuk gas akhirat. Ini wong desa-desa. Dongane multazam semangat mergo iku nggon mustajab. Donga ya Allah, kula boten kiri, kula boten mesti. Mana akeh sing pegatan perkara iku dongane multazam ya Allah, kula kepen bojo salihah. Bojo ora salihah ya pegatan malah. Rasa donga ngono apa? Rasa. Donga ya Allah, muga-muga keluarga kula sakinah. Pangeran pirsa, anggere cek bojo iku ora ngrasa sakinah malah pegatan. Mane rasa dongane multazam ora. Donga ya Allah, bareng ora waras. Malah penak. Ngarepe utazam kok donga ya Allah semoga keluarga kula sakinah. Allah tahu betul selagi bojomu isih iku ora sakinah.
Sing wedok itu ngono ya Allah, kula kepengin omah tangga sing mawaddah rahmah. Pangeran pirsa kecil lanangan iki. Paham? Gak sakit. Awas nyiapkan zaid pengganti. Akhirnya berkaji malah Pegangatan. Ada salah dungo apa? Salah. Pangeran wis ngerti, ya bener multazam kon manfaat, tapi lingo aja men orientasi dunya. Sing bener wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Cara kula fid dunya hasanah pancen iso donga umum ae, ora usah nyebut urusan bojo, pangkat, karir. Menggurui pangeran apa? Menggurui. Wis biasa ae. Kula mboten ate dongane. Donga ya rabbana atina. Dadi kok wong bodho ae ora usah donga khusus. Bayane ijazah khusus, malah bulet kan ijazah khusus. Ya Allah, berkahi pondok saya, berkahi umat saya dari malaikat langit sing ngrasa umatem sapa dul. Salah namu balik donga ya Allah berkahi umat saya. Mergo dekne pidato sing teko akeh. GR iku umat. Kadang-kadang sing teko niat delok ora niat dadi umat. Sing ora perasaane wong sapa apa? Sing ora perasaane wong sapa? Kok kowe manakipan berhubung sing maca apa iki aku kiai ini. Bukti kon maca manakib aku. Padahal sing di omah wong suka kiai sangon ora gelem maca manakib. Jebule sing ngundang niate kurang ajar. Sing rasa apa? Rasa apa? Lan rasa GR selamatkan umatku rasa. Lan Nabi bener ngendikan umatku mati. Sapa sing ora bangga dadi umat Nabi? Tapi nak kowe sing doyan sapa? Ya rasa ngomong biasa ya Allah maghfirli. Wis ngono ae. Wali umati habibika Muhammad rasa yang mutakalim apa? Keliru napa? Allah maghfirli wali umati keliru GR ana yang mutakalim niku GR apa? GR sing gelem dadi umatem sapa? Ini kok ya wa masli umat habibika Muhammad wa maghfir umati habibika. Kuwi nak ndonga ya. Iku karuan sah cara pengiran. Kabeh wong Islam ya umate Kanjeng. Lah kowe GR bapak mubalek umati ya Allah. Dari malaikat ke umat mbahmu. Sing gelem dadi umatem. Tapi ngomongno wong mari fitnah. Tapi kita ulang ben waras, paham? Tak ulang. Aku ngaji dadi ben waras rasa GR urip ora usah GR. Walawis tahara lafdun niki jelas ya. Jadi ketok nek Imam Nawawi mbek Rafi'i cara pandang ya. Walawis tahara lafdun ditolak dari Imam Rafi'i, paham ya? Ada lafaz yang terkenal sekali bahwa peruntukannya itu tolak. Tapi kebetulan lafaz itu tidak lafaz yang dari kosakata tolak, misalnya halal, paham ya? Itu cara Imam Rafi'i sorry, apa? Sorry. Cara kula nggih bener Imam Rafi'i misalnya orang Dayak, pasti turun temurun. Misalnya gini ya. Turun temurun misalnya nek mangkel mbek bojone dan ekspresinya mangkel itu mesti tolak terus muni kamu itu patek. Patek apa sih, Bro? Cara betul apa? Patek jeleng berarti aku. Ndak misalnya. Jadi misalnya wong kono iku Al-Maduri ini sepakat, idza sholaha zauju bi anna zaujatahu patek. Apa bahaya betul? Apa? Wis turun temurun. Angger di istilahna patek itu tolak. Karena kan gak mungkin wong ngeloni asu, paham ya? Ya nganti darani bojoku asu. Diarani asu berarti ra kena di keloni. Mergo semughul lah doh apa? Nah itu terus jadi konsensus kalau itu tolak. Cari Imam Rafi'i ya fasorikhun apa? Fasorikhun. Tapi dari Imam Nawawi ora, dari Imam Nawawi ora. Piye-piye lafate gak ono asal usule kok kalimat tolak, kok madatul kalimat tolak. Ya tetep kinayah. Paham ya? Nah, nak misalnya terus sing dadi hakim aku. Nah, aku dadi hakim kan berhubung aku yang ngalim mazhab Nawawi, yang ngalim mazhab Rafi'i gampang kan mau Madura takoki. Cung. Aku Rafi'i berarti wis tolak tenan. Tapi aku yang Nawawi mau niat piye? Tolak gempon berarti mutlaqo ala mazhab Rafi'i wa ala mazhab Nawawi. Ya hakimnya kan karek sitok tok. Hakimnya kan gampang wae nakoki. Cung kowe muni bojo patek iku maksud tempi. Nak kowe nganggo mazhab Nawawi kan nakokno niate. Oh maksud kula pegatan, Mbah. Ya pegatan. Nak kowe nganggo mazhab Rafi'i, hakim Rafi'i. Lho kok cek piye lho wis patek kok. Mergo cara Rafi'i wis sorihun. Fitolak apa? Jadi misalnya kita jadi hakim kan karek ingkun ta'ala mazhab Rafi'i ya sudah. Ya mutallaqah. Mergo wis sorihun tolak apa? Wa ingkun ta'ala mazhab Nawawi fas'alhu. Kaifa nawa bidzalika lafzi inna wa tolak ya waqa tolak wa ilam yari tolak ya nabi kok tolak fa inna hadzal lafzu inda Nawawi apa kina. Tapi iki kan ketok teori kula wau bener iki didhawuhna Mbah Mun niku apa kalau ada satu daerah punya konsensus yang disepakati tentu kita dengar
Dan itu sharihut tolak. Cara pikirannya siapa? Imam Rafi'i. Jelas ya walawis tahara lafdzun ditolak. Tentu daerah tertentu kan enggak mungkin semuanya orang menterkenalkan lafaz halal. Jelas ini daerah jadi walawis tahara istahara bainahum utawa bainatil kalmin tokoh di daerah itu lafdzun ditolak kal halal au halalu wa alayya haram dan di daerah itu pasti diartikan tolak misalnya ya. Di daerah itu pasti diartikan tolak ya fasarihun bil asah. Terus kultu dari Imam Nawawi al asah annahu kinayah. Ini semua kan karena muqtadul halabah, semua karena muqtadul. Enggak tadi kula bayangno wong Jogja. Wong Jogja gak mungkin kan takok nganten anyar. Piye wis mbok jima? Kan gak mungkin. Iku wong belah, napa? Wong belah. Mesti takok piye Kang? Mun roh rasane. Misalnya takok yang sarang, rasanya opo? Dia orang biasa, bahasa halusan kan? Gak biasa, rasanya opo? Kan bingung. Jadi cara orang belah kok ketemu Kanjeng Nabi, cuma jadi mukhalif. Terus rasanya madu, rasa madu aja Nabi. Kan gak sambung. Gak sambung. Terus kita priayi, kita apa? Belah. Urip. Ini waktu gale wong Jogja, saking alusane, iku nak gawe peso itu, niku peso hias. Jadi ning kono ya ana kampung tukang gawe peso. Ya damel nopo? Boleh digo hiasan. Orang Madura ya nyuto. Dadi kula delok daerah Kasungan, hiasan peso. Tapi dadi ya saking aluse wong, tekan peso dadi alat hias. Iya gitu. Gak repot tapi ngadepi daerah ngono. Ya pancen kulture ngono. Apa wae seni, dadi kabeh apa wae seni. Patung asmat ya tinggu hiasan. Wis mati. Ya dadi kita beri jelas wala wistara lafdun ditolak kal halal au halal wa alaihi haram fasari. Gamane nek mbok genti takbir bebas wala wistara lafdun inda ahli nakhiyah bi anna dzalika lafdul ditolak ya fasari kon fil asar. Dari Imam Nawawi al-asah tetap anahu kinayah. Tapi cara kula sisi Imam Rafi'i niku napa? Wong itu ditegir pangeran pasti dilisani kok. Paham wong ditegir pangeran dilisani. Iki mirip teng asbah wingi ngaji wingi sederenge pasanan. Ana lafaz sing masyhur fil qardi utang. Yo tetep utang. Senajan to lafate ora madatul kalimah sangka qardi. Ini kan elek to. Misale Kang, aku utang duwike. Nek ora belah kan gak iso. Iki kan Kang kula nyileh duwike. Misalnya gue mendingin nyileh lho yo, gue dulu-duluan lho coba gue. Mergo jenenge nyileh iku maaf bakoi. Nah ini, itu sarap to ora misalnya. Kang, kula nyileh duwike terus silai 100.000. Ya cekal-cekal ya gue dulu-duluan. Nyileh kok tinggo. Nyileh kan ora oleh tinggo. Tapi mana ada wong priyayi muni, Kang utang duwike kan coba. Kan nyileh. Terus syaratnya nyilehne balekno kahanane barang iku, paham nggih? Tapi kan sing mbok saurno iku dhuwit liya to. Iya. Nah kayak gitu kan ada lafaz tertentu sing ma'ruf bainahum ngene iku qardun, ngene iku utang. Tapi lafate nyilek. Wis ngono. Wong Jogja muni bojo wae isin. Tiang wingking nek derbi. Kula teng Jogja tahunan nganti sakniki. Ngapunten cara tiang wingking terus kok takoki gurune opo? Kula playali tak ning sarang. Jadi aku ya adaptasi di Jogja ya luar biasa. Lala sak kantor kula niku padat yang Jogja. Pak Catur Jogja kota terus beberapa ya Pak Jogja kota kata sing tiyang Jogja asli. Kalau di kanca kemenak Jogja Kraton. Wonten mbak-mbak teng mriku nggih Jogja asli. Jadi kula ora tau di kanca wong Madura durung sak kantor. Ana Madura iku beda kantor. Iku wong Madura iki Raas nih. Raas itu dari kondi Sumenep cek 4 jam ya. Nggih. Apa pulau itu? Raas. Saiki dokter. Iku mulai kuliah di Jogja namanya, iku ora mulai nganti saiki. Dadi bapak iku urip ora roh. Gara-gara dekne rabi, bojone tau dijak rono. Kapok. Aku aja terusno Mas, aku jak mulai. Sumenep ku SD so, iku kok Sumenep apa Pamekasan? Sumenep. Kok Sumenep iku 4 jam. Cek numpak kapal lelek, ora ono kapal apik niku. Jadi tahu bojone pas mulai ya numpak kapal laut niku pas obat. Terus iki mau terus Mas wis ada nak bocah mulai. Nah iku wis tapi pangeran kuwasa ngomong kono iso dokter. Dosen hukum nang. Wah, jenenge wong Madura masih dokter aku ya nyutup dolak-balik. Dokter kok nyutup wong aneh wae. Madura. Dokter kok nyutup. Aneh.
Dene dokter ora kiai kan wis setara ya kesamaan. Ya ora nek aku tetep nyoro tenan to mesti. Wong langsung iki. Wah iku ya misalnya gitu. Jadi iki pentingnya ini nggo ilmu ya. Makanya dawuh Mbah Mun aku nak jawani yo sah wae. Pangeran ya sahno wa ma arsalna rasulin illa lisanul qaum iku. Jika ora iso misale sithik-sithik adat Arab wis mbok lakoni muni adat Islam yo ora mesti. Adat Islam kok salat qobliyah mesti adat Islam. Paham ya? Kami misalnya mangan daging ora usah mbok arane adat Islam mung di duwe mangan daging. Nek duwe wong maksa mangan daging kok nabi nane dahar daging. Ra ono ceritane nabi dahar manuk pendet misale. Berlebihan yo. Terus mangan ote-ote makruh. Mergo hadise nabi ora tau mangan ote-ote. Mangan tempe opone pecel ora ono nabi. Yo kira usah sok ngono. Lah Imam Ahmad bin Hanbal ya ben ngono, mergo dekne iku wong Irak. Irak ku semi Arab. Mane wong tambah ora tau mangan semongko. Mergo ora roh carane Nabi mangan semongko. Tapi cara beliau ning Indonesia wis sugih uti-uti ya gelem. Sugih kangkung ya. Mergo karuan ra ono ning Arab kok. Jadi tetep wa arsalna rasulin illa bi'iznihi. Nek cara kula tak jile wong Jawa ora usah entek kurma biasa degan. Ora entek maksa kurma. Kok Nabi nak buka mangko. Kurma kanggo Nabi muyasar. Muyasar iku gampang. Ya Nabi senengane barang gampang. Wong Jawa nek maksa kurma malah kangelan goblok. Nabi ora seneng barang. Angel. Wong ngaji ora khatam cangkeman. Biasa wae. Wis anane ST ya ST, anane utang ya utang. Biasa wae. Wong kira Nabi wae kok. Kowe salah iku lho ora apa-apa, malaikat yo biasa wae. Biasa. Ora penting. Wis bener qadiyah. Pokoke pangeran mbek Nabi kilatil mubalah rapati diurusi salah sithik-sithik timbang. Mergo ora ngarah percontohan ya, Pak. Ada kowe dadi kiai rokokan. Aja tiru, sing ben tiru jenenge sapa lek barang. Ora Nabi, napa? Wallahu a'lam. Wa kinayatuhu ta kinayat tolak irungokno. Iku misale ngene, anti kholiyatun. Utahe kowe iku wong sing tersepikan. Kholiyah kan imma tersepikan dari zaud, berarti mutlaqah napa? Mutlaq. Utawa tersepikan dari kebaikan saya, berarti orang mesti mutlaqah. Ya oke ngomong piye anti kholiyatun, kamu itu tersepikan. Tersepikan imma min hukmi zaujiyah, berarti mutlaqah. Paham ya? Wa imma min hukmi harmonis berarti tidak mutlaqah. Saiki ngomong bojo. Kowe wis wong sing ora ngarah untuk aku. Untuk aku apane? Nek untuk aku zate berarti sudah orang lain. Tapi ra bakal untuk kasih sayangku berarti masih zaujah cuma hari-hari ini tidak mendapat kasih sayang. Mergo lagi tukaran. Terus ana meneh bariyatun, kowe iku terbebas dari ahli. Paham ya? Batatun, kamu sing terputus apa? Terputus. Batlatun, terus kowe iku sing ya padha batlah mbek batah maknane padha. Terputus. Bainun, kowe iku wong liya. Lah iki ketok. Padahal lafadz bain disebut Kanjeng Nabi jelas kanggo tolak bain, apa? Tapi temen iki digo contoh kinayah itu bukti ada peralihan bahasa. Ya bain digo contoh apa coba nak Nabi ngendikan tolak bain ini. Tolak sing malantek. Tapi temen iki bain. Kinayah. Mergo maknane bainun sing beda, napa? Beda. Jadi bainahuma bunun azim, isim fa'ile bain apa? Bain. Jadi misalnya anta bainun minni, kamu itu orang yang beda dengan saya. Bainakuma baunun, bainakuma bain. Ya. Jelas ya, jadi bain gue contoh apa? Gue contoh apa? Kinayah. Terus iktadfi idau sira. Istabri'i bebasno sira atau ngosongno sira rahimaki ing rahim sira. Ya gue kinayah. Padahal weh nang mulai idah kowe. Mestine kan idah mesti minat tolak, apa? Mestine lho ya cara nuruti logika kan idah mesti minat tolak. Tapi piye nyatane ya ora. Al-hiki bi ahliki. Kono nang mulai ning keluargamu. Ya. Jadi apa ya? Piye ya lafaz-lafaz. Aku sih rada kecewa lafaz bain. Kok iso? Bain itu nomor iki termasuk apa? Kinayah. Kinayah. Ya tapi mergo mau nak makna katane yen bain itu barang sing beda napa? Barang sing beda. Nanya lafaz apa? Bain itu lafaz. Mungkin sekedar
Tapi ya mungkin. Kalau mau sinau wingi lah, kalau niku gak ada pengalaman. Saya lihat juga kitab ning kursi itu, jenenge kitab. Mau ana ning kursi ning kantor gitu. Kadiro Ibn. Kita bawa Kadiro Ibn ya. Kalau niku wingi pun 3 poso niki menawa 3 poso niki terus tanglet yang ini ku ustad. Ya ustad itu kok iku lah ilmune sak kowe-kowe maksudnya ya darani bodho ora bodho darani pinter ora pinter. Islam ustad ta wis. Niku teko surup-surup. Aku wis mangkel lagi tamu suruh-suruh wis mangkel wong salat ora oleh kok malah mertamu suruh-suruh. Maksudnya salat wae ora oleh barang mergo salah wektu apa? Salah wektu. Padahal salat itu apik-apike apa? Kecuali akrab banget. Ora kula mboten kenal. Karena dekne ustaz yo duwe isen yo harga diri tapi yo di bulet nang ustaz yo kan akhirat yo ora bulet ya barang. Enggak ada murid itu hitung dasi dilebokno proposal gimana. Nah, enggak cerita takoke ngene. Kula niku kan mungkin barokah Quran iki kula iku ora bener. Kula tetep firasat kula normal, kula wong Quran. Kula niku roh raine wis kudu ngamuk. Utawa wong ora masalah iku roh raine kudu ngamuk. Takoke ngene. Ngapunten Gus. Kula badhe ganggu karo ganggu ya mrene ora ganggu ana. Surup-surup mertama takon ngene. Gus, andekan ada seseorang karena enggak dihormati istrinya, padahal dia seorang kiai atau ustaz terus belum muni kowe wis ra bojoku. Dia nyebut dia itu seorang kiai atau ustaz karena tersinggung, enggak pernah dihormati, dihargai terus bilang kamu itu sudah ada istri saya. Itu tertalak enggak? Aku itu karena ini takokan hukumnya pangeran dan itu sensitif kan. Kalau tertalak kan haram dikeloni, kalau enggak ya gimana. Jadi aku itu ya baru 3 tahun ini. Jadi kalau ya emosi saya terkendali. Sampean kenal orang itu. Kenal terus. Telepon tak omongane. Karena aku itu wong ngerti tenan lafaz itu umpama kinayah itu kan tahtaju ilan niat. Jadi aku isek terkendali. Sampean kenal wong iku kenal terus. Telepon aku tak sing ngomong. Maksudku nah iku lafaz kinayah tak konfirmasi niate piye, paham? Nggih. Cara antar wong alim kan mau ndak mau solusinya kan kalau itu lafaz kinayah tak telepon, paham ya? Ben aku bisa mengkonfirmasi tolak apa ndak. Sebab begitu. Ya. Walhasil mboten usah, Gus. Lah kok mulai ngamuk. Sampai niku takok tak jawab kok muni apa? Ora usah. Mboten perlu, Gus. Oh, ngamuk. Ngamuk pol. Dene kan yo lha iku mulane ustaz ra khatam ngaji. Umpama dhek khatam ngaji kan tahu betul iya to laku nak ra sori kinayah butuh niat. Tentu kita harus mengkonfirmasi sama yang melakukan itu kan ra iso ditakokno dekne udene. Paham ya? Lah mulane aku takok, kowe kenal wonge. Kenal lho. Kenal sih. Kowe kenal wonge. Nggih Gus kenal. Ya telepon kula tak sing ngomong. Apa? Telepon kula tak sing ngomong. Terus, kula tak sing ngomong. Mboten usah, Gus, mboten penting. Ngamuk. Sampeyan tau ngaji? Ya nate. Wong hafal Quran, kula ngaji teng mriki. Tau ngaji kitab nggih nate. Tak ngomong. Kang, wawas yen bodoni. Bodoni dosa iki suruh-suruh ben akeh setan aku mriko. Aku kan ora tau basa-basi mbek wong. Kula mau. Kula niku ora wong Yogya, kula wong belah. Mulai cilik nek sarang ya barokah. Jadi belah ya barokah, jadi gak ana basa-basi. Kang. Wawas kira bodoh nih, kualat. Aku ngene-ngene nggo Quran. Quranem tuwa Quran kok. Bukti. Pertanyaan ngene iku lafate kinayah, Kang. Kinayah ku butuh niat. Kowe ora iso takok tok. Takokno sing lafadzno iku sapa? Tak tilpune nek ndekne niat tolak yo tolak nek ora yo ora lafadz iku kinayah. Wong ngono wangis, lha aku mulai kaget. Bareng nangis, iso akeh aku jenenge tetep kiai. Kalau kiai kan berarti halus. Nangis akeh wah, berarti wong iki berarti. Ibune jawabane niku kula. Wah, serai. Terus dia cerita, jadi ternyata dia itu seorang ustaz di Bojonegoro.
Jadi dia menawa pengurus ustad di bojone ning laninge kan ya tetap ngamak karena merasa ini jadi gak tahu dihormati si ustad. Nah, itu terus akan kamu resiko naik kelas kan. Ya jadi ustad pondok untuk nilai kan mesti nilai syarat kan. Ya fokohu kan perasaannya dia di atas tinggal. Jadi wah sering tua. Akhirnya dia ngakon. Wes saiki masalahe kowe Kang ra perlu telepon. Lah kowe niat tolak ta ora? Mboten Gus wis nang mulai magrib. Dicek bojomu ya. Gue sebenarnya dadi wong alim iku nganggo adat belah wis jelas. Suwan apa? Suwan. Tapi kudu ngalim tenan, adat belah ora alim konangan gobloke malah. Mergo puweke jebule kliru. Adat belah kelemane kan vulgar. Sekali kliru kan ketara banget. Nang Jogja kan enak sekali kliru apa tek ketok. Ngapunten nggih, kadose nyata. Ngapunten suatu saat kok kliru kan muni kados sing ngono. Kan adat belah kan gak ono muni kados ya. Pelang-peleng ya, Pak. Nah, bariku beberapa hari, beberapa jam aku ya mama ngopo tenan nak lasti bisa jadi ku kinayah. Kula tapi yakin karena jadi pakai firasat. Firasat saya kalimat itu tetap kinayah. Firasat saya kalimat kue wis ra bojoku. Jadi dia saking marahnya itu bilang kue wis ra bojoku. Akhirnya kula nyari takbir lagi. Ternyata di Iana di beberapa kitab fikih memang termasuk kinayah itu kamu ndak istri saya. Karena kemungkinannya dia niatkan itu tolak berarti benar-benar khasolal firaq, benar-benar menjadi tolak atau elasti tu'amiluni muamalat zaujah. Kamu tidak seharusnya seperti itu selayaknya seorang zaujah. Kan mungkin. Lah ya malane ning kitab-kitab takbir sorry jelas kalau tak cek tuh sorry apa. Lasti bi zaujati iku kinayah. Lasti karena tadi kowe misalnya mangkel mbek santri. Kang ngono iku ora kelakuane santri. Kan berarti bukan kesantrian identitas ini hilang. Tapi kelakuan ngono iku misalnya ra tau jamaah, penggaweane keluyuran. Kang ngono iku ora santri. Itu menghilangkan status santri apa seperti itu tidak perilaku santri? Seperti itu tidak perilaku santri. Kayak misalnya seorang istri sing lanang teko di barno. Oh, di barno kan itu kan misalnya lasti bisa jadi perilaku itu tidak perilaku seorang istri. Nah, saya sebetulnya itu pas itu sebetulnya saya itu lupa, takbir itu lupa. Tapi tadi barokahnya varial 1 menit. Insting saya karena saya ini kan banyak hafal hadis. Jadi barokah hafal hadis itu penting. Nabi kan sering ngendikan laisa minna kadza, laisa minna man khasyana, laisa minna man latafal qudud, laisa minna kadza. Nabi kan sering kalau duka mending ngendikan apa? Laisa minna. Ora termasuk golonganku. Wong gede ora disayang mbek cah cilik, cah cilik ora hormat mbek sing gede. Apa Nabi menafikan orang itu menjadi umatnya? Tidak seorang pun ulama yang bilang iya. Paham ya? Padahal Nabi jelas intikan laisa minna, orang termasuk golonganku. Cara dhahir lafaz kan sudah terputus dari Nabi. Tapi ulama ijma maksudnya Nabi tidak seperti itu. Kelakuan ngono iku ora kelakuan yang seharusnya dilakukan umat saya. Paham ya? Mengenai kabeh ulama laisa minna man khasyana. Wong paham ya? Laisa minna kata mana nih? Laisa minna laisa hadal fi'lah atau laisa hadil fi'lah min fi'li ummati. Kudune ra ngono. Wis kok misalnya ki mangkel mbek hafid kok ngono, ustaz kok ngono. Ya dia tetap ustaz, tapi ada perilaku yang tidak layak dilakukan seorang apa? Nah, makanya lasti bisa jadi berarti apa? Lasti tu'amiluni muamalataz zaujah. Kamu seperti ini tuh tidak selayaknya sebagai seorang istri. Nah, saya mencek mana nanti di anak atau banyak lagi di kitab-kitab. Jadi lasti bisa jadi juga contoh apa? Kinayah. Tapi tentu bisa tolak ya kalau dia niatnya tolak karena tidak istri berarti kan terputus. Kalau niatnya tolak. Tapi kalau niatnya sekedar kecewa, apa? Sekedar kecewa maka tidak. Jadi al-asoh annahu wa kinayatuhu ka anti kholiyatun terus anti bariyatun batlatun bainun. Bainun ya mau berarti maknanya nganggo makna lughat, maknane bainun terpisah, napa? Terpisah. Tadi istabri rahimaki alhiki bi ahli. Habluki ala gharibiki. Utawi tampar sira iku ala gharibiki. Itu wis ucul ning kowe. Gharib itu dadi aneh ning kowe. Maksudnya hubungan tali aku mbek kowe saiki ucul. La antahu sirbaki. Aku wis ora peduli, la antahu ora peduli ingsun. Sirbaki ing dalan sira. Sirbun itu dalan apa? Dalan terus itu terus apa? Sirbun. Jadi apa?
Izibi aghribi utawa azibi aneo sira. Maksudnya dari kata azab. Azab itu Joko itu bahasa Arab ya uzubah no. Uzubah. Wis kowe saiki merawan meneh. Dadi merawan meneh iku wis kaya ra bojo meneh. Paham ya? Aghribi kono dadi wong aneh kanggo aku. Padahal suami istri kan nganti kelon bareng, turu bareng, mangan bareng. Iku berarti kan wong sing tidak apa wong yang jadi satu apa? Jadi Lah saiki dikongkon aghribi wis tak iki dadi wong aneh. Maksud dadi wong aneh kan asing. ya berarti kan bisa terpisah. Bisa enggak. Paham ya? Nggih. Dai ini ngembarno sira ning ingsun. Dai ini aku saiki barno ora urusan mbek aku ana fiha. Utus padane iku kabeh. Mun titik. Terus kowe ben niru kula nek ana ngono iku ora usah ngrungokno wong takok. Wong takok iku kadang didramatisir. Jadi kayak kasus tadi yang tanya saya. Iso wae umpama tenan iku wong liya, kowe ora usah jawab. Mergo tetep wong liya iku didramatisir. Jadi kula suwun niru kula. Misalnya kadang kan misalnya ada masalah di kampung, seorang kiai tidak bisa jawab terus takok kiai liya. Kadang pertanyaan ini wis ora alami napa? Ora alami. Mulane bener kula nek jawab. Gus nek wonten tiyang misalnya ustaz atau kiai muni kowe iku ora bojoku teng bojone mun tolak mboten. Kowe kudu jelas karena kalimat ini bisa ndak sepersis yang ditanyakan. Kalau yang dia hanya hikayah apa? Hikayah. Makanya kalau takut. Sampean kenal tiang kan? Dia kenal sih. Ubi jenengan telepon, kalau tak saya ngomong. Maksudku kalau itu kinayah tak konfirmasi niatnya. Paham ya? Lah nek misalnya tak jawab, ya karek niate wong. Wong iku sampean takok meneh kan keruweten. Mboten usah Gus, lha wong kudu mreng-mreng. Tapi pertama lu gua ora raine kudu mreng-mreng. Jadi kira bener. Ternyata dekne mau. Ora model belah. Lha wong dekne sing takok kok mbulet bayang wong liya barang kan rada ora ngajar. Kebuleten kan? Wong dekne dhek kasus kok ngorbano. Maksudnya dia barang tak uamu nangis, apa nangis mikir waduh, mesti wong iki tenan, ini kukulo sesuatu, tak ya akhirnya. Ya, tapi apapun itu kita tetap standar fakih, artinya kalau kinayah ya tak laju ilan niat kita konfirmasi ke yang lafadzkan, jangan pada orang lain. Nanti kan cara pasiku kok wong liya kan tak tahu kok, iya Gus kalau ngomong ngono niatem piye, niatku ya gelem mawon buatan tolak, ya wis ra tolak kan gampang kan. Kami ora gelem ngaku. Wah, ndak tekani surup-surup wae setan. Engko lha pikiran kula sederhana, wong setan wae surup-surup salat barang apik ora oleh. Pemene takok aneh-aneh, tambah ora oleh. Pemene bodoh ni tambah ora oleh. Bon ya jadi jelas ya terus. Wow, pegang mawon ya, wae nek ana lafaz masyhur litolak sing konsensus cara Rafi'i iku tolak, sorry. Nah cara Nawawi iki ya. Soal contoh ora penting karena contoh setiap daerah beda-beda. Mau aku bayangno lah wong Jogja pegatan. Wah, iku mesti cara wong Sarang iku gak sorry, wis tak jamin. Paham ya? Karena wong kono wong daerah kono ora iso ngomong sorry. Wong jenenge wong alusan apa? Ngono sak kantor wong Jogja kan. Ora teng Jogja wis puluhan tahun. Iku tetep sopan bae aku. Ora iso wae. Wong Sarang kan gak ngono. Ketemu Sarang meneng Jawa Timur wong krak-krak. Cek urip dul. Jadi baru karuan wong nggowo bojone. Lho, bojomu cek iku ora mbok ijol. Wes selera sopan. Ana wong ketemu kancane nggowo bojo iku terus. Lho, bojomu cek takok lho. Saiki anak piro? Ora usum takok anak piro, saiki takok bojomu piro. Ning Jogja ora kebayang. Kriminal-kriminal ngene iki ora kebayang, gak etis apa? Gak etis. Ora nang kantor iku semua coba 5. Asli Jogja. Ana mudun sitok. Biasane ning mudun sitok. Minoritas gak kerasan, gak kerasan. Kamar. Ning kantormu gak kerasan. Wes omongan ra jelas kabeh. Alusan cara dene gak jelas. Lah ya misale mau orang Jogja tentu di konsensus sing ngene iku diyakini tolak. Tapi cara wong belah tidak ternyata. Ya sudah seperti itu. Ya contoh paling gampang gawe Kanjeng Nabi mau. Ana wong dadi muhalil, apa? Dadi muhalil. Terus Nabi ngendikan ora iso, Cuk. Iku rong sampe dadi muhalil hatta tazuki usaila tahu wa yaduku usaila tahu. Pokoke diulang hatta tazuki usaila tahu wa yaduku usaila tahu. Toh kabeh ulama darani syaraté muhalil kudu jima. Terus ulamae rondok belah.
Ulama belah tenan. Maksudnya jima iku wati bidukhulil khasyafa au qadriha min maktuiha malah. Wis kena iku jelas belah sing arep. Kan kok nganti ngono iku jelas belah apa? Nek kanjeng Nabi nenteke hadis gak ngono, aku roh kok kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyontokno zina iku kowe ra iso ngumpe wong zina nganti roh kadukhulil apa jenenge niksalah fil ismit. Dadi Nabi jelas kinayah. Kan celak iku kan apa? Ono adae kan cara kuno ya. Lah zina nganti koyo ngono iku. Kena ulama akeh sing wong belah saweh. Saweh. Lagi pilih di, pilih belah halusan. Nah, halusan gak ganti Nabi. Belah wae gampang kok. Cara kanggo murid gampang iki jelas kok. Kanggo murid itu. Ya Nabi kan asline mengendikan nganti kowe ngrasakno madune. Iku cara sing nafsir yang Jogja kan madu kan iso ora rasane ngambung tok demek. Tapi nyatane kabeh ulama iku sepakat yen ngrasakno madu maknane piye nganti di jima. Jadi mukhalil itu sah dadi mukhalil nak wis di. Nabi ngendikan ya apa? Hatta tazuki usailata. Nah ini misalnya iku sejenis itu terus misalnya lafaz tolak apa? Sejenis itu misalnya lafaz tolak. Di daerah itu ma'ruf masyhur kali itu tolak. Misalnya loh ya, lafaz yang sejenis. Nah, itu cara Rafi'i, sorry, apa? Sorry. Cara Nawawi tetap kinayah. Pun tidak. Wal etaku kinayah tu tolak, itu tetap kinayah tolak. Wah, coba bukti mana ya anak jes papat, bab tolak ya, ben pasti. Mereka papat itu terkenal loh, pasti bisa jadi kan. Mereka serabu juan agak umur-umur cepat betul. Jes papat ya, jes papat. Neng kita pegang ngono tuh ning pondok ya mantan. Wale taku kinaya tu tolak kinaya tolak wa aksu. Wale satolak kinaya tadhiharin wa aksu. Walau qala anti aliyya haram au haram tuki wa nawa tolakon au ziharon hasol au nawahuma takhayyar. Jadi oleh didadekno bihar, oleh didadekno tolak. Maknane takhayyar mongko wasaba talan dadi tetep apa ma perkara iktara kamile sapa wakila tolakun wakila ziharun. Au tahrimu ainiha lam tahrim. Wa ali kafaratu yamin. Kahananem ku haram bagada ilam to mripatem tok haram ngene tok alam takun ya fil wasani lahu. Ya nak muni wasani lahu omongan luwes. Wong ngamuk kok di elmoni. Oh, bicara kausani nek wasani lahu wong ngamuk kok di elmoni. Sak muni-munine kono apa? Sak muni-munine kono jenenge wong lagi apa? Ngamuk. Jadi misalnya kok salam ngamuk bojone toko-toko angon ora dikeki ngombe. Kowe ku menungso tak wedhus yo apa iku. Wong kok ora pangerten apa? Tapi oleh muni kowe ku menungso tak wedhus. Iku iso kinayah tolak, mergo wong ora oleh rabi wedhus. Berarti nek niate wedhus iku ora mungkin dinikah, berarti tolak kok. Tolak. Paham yo? Ya tapi cara kausani alahun. Omongan sarap. Jadi cara aku dadi hakim, gimana dengan seperti ini? Sing ngomong sapa salah? Omongan bingung kok di lane mergo ora jelas apa? Enggak jelas. Jadi ya lucu ngarep. Wa in qala li amatihi wa nawaitkan sabata. Tapi nak ngomong ning amate dia niat merdekano sabata. O takrimi ainiha aw la niyata fakasu. Mongko kaya hukume jauh. Walau qala hadza saubu aw tu'am al abdu haramun aliyah salahun. Mun titik. Wa syartu niyatil kinayati utai syarat niat kinayah iku iktiranu. Iku barenge kinayah bikul lillah di klan sekabehane lafaz. Jadi artinya ngene ketika kamu melafatkan kinayah kok mbok niati tolak memang min awalihi hatta akhirihi iku mbok niati tolak. Ada niate terlambat utawa niate tolak bareng gang sekian menit jaga ana bab tolak. Mboten bentah kan kula niku kepikiran bab tolak. Lingkuk sakok. Kulo eling terus niku. Pertama muwan to, susu sakake. Terus saiki rene ya tak sakake. Muga-muga rene menang. Turuk-turuk. Ayo pal-palu wasupiko. Ani ya kula waca ngene.
Kira ini kawan. Jadi kita buku. Nama gampang kita pun ora padha. Ya kula waca Bismillahirrahmanirrahim ini dawe muin iki cek muin. Ya dawe muin. Ya nak teng kitab kula 24 bab tolak wis kawan. Wa khudi tolaqi wala hajatali fiki. Terus termasuk kinayah iku walasti zaujati no. Walasti zaujati. Kowe iku sak bojoku cara Jawa walasti zaujati. Nah itu dawe ana dawe sare eliani tolak tuki ya mungkin. Kamu itu udah istri saya. Terusannya kan karena kamu sudah saya cerai. Itu kan mungkin. Fanaf fi zaujiyah mutaarad tabun alal insya alladzi nawahu. Jadi ya, kamu tidak istri saya. Artinya kan kemungkinan di hati kamu itu memang sudah saya cerai atau saya talak. Itu mungkin loh. Jeneng kinayah kan mungkin. Fanaf fi zaujiyah mutaarad tabun alal insya alladzi nawahu. Wa yahtamilu la u'amiluki mu'amalataz zaujah fin nafaqah 'alaika. Bisa saja artinya kowe ora bakal tak perlakukan sebagai istri wong kelakuan ngono. Paham ya? Misale ora bakal tak biayai lagi, ora tak tukono alpat meneh, wis ora tak servis meneh. Paham ya? Nah, fal muradu nafyu ba'dhi athari zaujiyah. Maka yang kemungkinan digodake adalah menghilangkan khas-khas seorang istri. Paham ya? Kan iso wae maksudnya iku mau kamu tidak istri saya. Maksudnya kamu tidak akan saya perlakukan sebagai istri karena kau kelakuanem. Maksudnya ora tak kei dhuwit, ora tak sayang, ora tak. Bisa saja seperti itu. Bisa saja yang dinafikan nafyu ba'di asaris zaujiyah. Falam mahtamala madzukira ihtajalini yatil ikra. Maka karena kalimat itu ihtimal tadi, maka butuh konfirmasi yaitu dalam hal ini nih. Iya. Benar bener kula tak takut. Kang sampean kenal tiyang, kenal. Lah nggih, telepono Kang tak omongane aku. Aku wis model belas ra basa. Mboten usah, Gus. Lho kok ora usah piye? Takok aku sing ngel malah mendira usah. Ndak nang wae tak aku tak waduh mate to. Bareng nangis niku kula. Wah, semane tenan. Ya niku kula ya gampang ra tahu. Lah kok niat tolak to ora? Mboten Gus, wong niku ning kula. Lah niku peringatan go kowe paham. Luar, nyerah pintu niki luar. Andane entuk neng lho ndekne Gus ngono kan wis rada babak iki jeneng biasa dene. Biasa ustaz ngono, mbok ganteng mbok khusuk ya ora roh kowe. Ambek kiai ini dirabi. Mbok awale modus sangane khusuk nganti kiai ini tertarik ya ora roh kok malah iki. Dadi mantune kiai ini. Bedino dimaki-maki. Iki ra kuat to. Kuat terus muni kowe ora bojo. Bareng bar kepikiranku tolak ta ora. Ape tolak untuk ning balekne kan yo angel. Ora tolak iku wangkel tenan. Ya alhamdulillah tak kula pasti ku jawab nggih pede mang karena saya masih ada memori-memori ingat itu. Pertama pas saya jawab itu ngari saya gawe Nabi laisa minna. Sering Nabi dawa laisa minna tapi tentu beliau tidak ingin menafikan seseorang menjadi umatnya. Karena beliau sangat raufur rahim. Tapi inginnya perilaku itu seharusnya tidak dilakukan oleh umat. Paham ya? Tapi selain Nabi ya laisa minna. Ya bodoh ana wong lanang mangkel. Istilahnya saking mangkel ya lasti bisa jadi. Paham ya? Jadi jelas ya jadi. Tapi tentu tetap ihtimal tolak ya. Kalau ihtimalnya iya apa? Tapi orang mesti. Paham ya? Jadi ini gitu. Enggak kalau ditanya ini kafe sih kamu. Bukan ya. Kemudian wa isaratu nati wa inqala kemudian. Wa sartu wakila ya begini. Wa sartu niyatil jinani mawon sing diapalo sing apa-apa. Syarat niat kinaya adalah iktiranuha bi kullil lafzi wa qila yakfi fi awwalihi cukup awale tok. Wa isaratu nati kente isara wong sing iso ngucap ditolaken kelan tolak lahun dianggap ora ana gunane. Wong iso ngomong kok ngafat tolak nganggo isara dianggap lahun. Kan ngel-ngelo hakim apa? Bareng tuwa kok ya hakim. Misale kene, misale Muna Abu Badrun iso ngomong. Dik aku mbek kowe wis ngene. Ya aku ora bali-bali. Wong iso omong lho ya. Karwan ra iso omong. Dik aku mbek kowe wis ngene. Bareng disidang mbek hakim. Maksudem piye? Pokoke ngene. Wah itu. Lah aku cari hakime kudune hakim wong edian. Wong iso omong kok. Isaro. Ya kan wong bisu.
Wong apa? Wong bisu ra iso omong muni ngene ngono. Karek kene takok, maksud Anda cerai? Ya sudah selesai kan. Iki iso omong muni ngene. Bener Imam Nawawi wa isyaratun natikin bitolakin laghun. Paham yo? Nah ngene mbahmu. Wakilah kinaya. Ya wakilah yo cara aku dadi hakime ana kemungkinan kinaya. Dek aku mbek kowe semua ini. Cara aku dadi hakim takut. Ayo nek atem apa? Tolak misale wes. Wakilah apa? Kinaya. Wa yu'tadulan diitung apa bisa roti akhrosa lan isyarat yang bisu fil ukut wal khulul ing dalam akad lan udari. Fa in fuhima mongkolan fa in fahima talaqahu biya kullu ahadin fasorifa. Lah karuan dekne bisu, paham ya? Bisu terus ngomong mbek bojone, aku mbek bojo apa? Wong bisu ngomong ya iso. Misale wong bisu ngomong mbek bojone ngene. Terus dijak kelon ya ora gelem, dijak gocekan ora gelem. Berarti kan ngene iku wis arahe moh kabeh. Paham ya? Nah, kalau dia pakai isyarat yang semua orang memahami kalau itu tolak, maka isyarat itu pengganti kalimat tolak. Tapi wong bisu lho ya. Kira usah melok-melok ngono, paham. Nah, kowe cukup ngene-ngene mau laguan utawa kinayah dereng musannaf. Ono musannaf. Kulo kangen Mbak Imam Nawawi. Kulo niku sering ketemu ulama. Pancen ulama yo lucu-lucu, kadang ngamukan seneng aku. Laguan wong bahasa Arab laguan. Walau kata baca itu dia. Wa bi isyarat akhras fa in fahima mong kalamun memahami tolaqahu ing tolake akhras biha kelawan isyarah sapa sing memahami kulo ahadin fasorihatun mongko iku sori. Makanya bener kula wau ketika mendefinisikan soriku tolak kudu ana konsensus di kawasan itu apa? Konsensus di kawasan itu. Kayak ini tadi, ada orang akhras pakai isyarah. Jika isyarah itu di daerahnya semua orang mengartikan itu tolak, maka itu sorihut tolak. Jelas fa in fahima tolaqahu biha kullu ahadin fasori. Jelas ya? Ya karena sudah jadi konsensus. Ya, jadi misalnya orang mau kayak wong Jawa kan sepakat, misalnya Pak Bob cerita, aku be ali ngene. Nah, ini bar tukaran, paham ya? Hubunganku wis ngene. Wong mesti paham, bar tukaran hubungane wis ngene. Lah men akrab, aku mbek Mas Ali ngene. Wong mesti ngartekno akrab. Paham ya? Ora ono terus ngartekno aneh-aneh. Maksudnya ngene piye? Dulur kembar. Yo, kemana nasi ngomong salah. Aku bebas tadi ngene. Enggak mungkin ono ngartekno dulur kembar. Ora ini gitu. Maksudnya mesti wong sepakat. Aku mbek Mas Ali ngene. Manune akrab. Kanca ngopi, kanca bulet. Tapi apa salahnya? Menen, aku mbek Mas Ali bar ngene terus ngene. Wong mesti artekno yo pertukaran. Terus bisa. Lah itu kan fahimahu kullu hati. Paham ya? Ora ono misale wajah tasbih kok aneh mesti wong ra nampa. Aku mbek Mas Ali ngene. Terus bar akrab ora dulur kembar. Iku wajah tasbih sing aneh apa? Wajah sing tasbih sing aneh. Mulane ono bocah Anwar ini kisahnya to Cak Anwar wae engke. Saking engke rada ujub lho bocah ini. Aku mbek Mbah Mun akrab. Parah. Dari paling dicanda lho cangkemmu gara-gara wah repot ya ana sing mending ngene arep paling supire lho mergo mangkel jenis ujub tapi kan wajah tasbahan apa normali wong menek parek kan saking alime utawa saking disenengi Mbah Mun tapi mau berhubung sing ngomong ujub digelekno wajah tasbih sing aneh oh digelekno wajah tasbih sing aneh ya tadi jelas ya nak isyaratul akhras yang isyarah itu konsensus di daerahnya. Kalau itu maknanya tolak, ya maka sorihatut tolak. Jelas ya tak tidak apa. Fa in fahima tolaqahu biha kullu ahadin fasorihatun. Tapi wa ini tasola mun dadi tertentu difahami iklan mahami akhras iki utawa lafaz iki fatinuna sapa sing cerdas fakinayatun mongko iku cek dianggep kinayah. Jadi misalnya wong apa nak contoh sing mirip wong cerdas tok sing paham. Misalnya apa? Wong akhras muni piye? Nak ngene kan jelas pisah. Ngene tukaran. Apa? Misale ngene, gesekan. Aku mbek bojoku ngene. Ngene iku nak cara wong terpelajar ahli matematika kan kosok balen apa? Kontra apa? Kontra. Misalnya ini contoh Fatinun misalnya saya dengan istri saya ngene. Ngene kan misalnya kan orang sing ahli matematika atau ahli face to face atau head to head itu kan dianggap apa? Kontra. Apa simbol kontra. Nah, tapi kan ini kan fatinun orang tertentu yang bisa memahami itu. Paham ya? Maka kalau seperti ini maka tidak sorikut tolak karena butuh
Paham ya kayak seperti itu apa? Ya nak ngene kan wong sepakat. Soale wong akhras cerita. Berarti di nebar tukaran terus bisa. Paham ya? Tapi nak terus ngene. Nah ngene karuan 02. Ini 01. Dari Habib Syah. Habib Syah bar Pilpres acara ning Semarang. Aku iso ngene nah saiki. Wingi rawani. Dari Habib Syah. Aku itu nak muji kiai favoritku muni ngene, kirane rawani. Engko mesti diarani 01. Lah aku dhisik biasa ngene dada mek kancaku. Saiki rawani. Saiki bab Pilpres wis wani meneh. Ini aku seribet kabeh wae. Ribet. Aku teng pandangan ya ana kanca akrabe bapak zaman nom nganti sepuh. Tiap ketemu aku yo ngene, iku wis puluhan tahun yang lalu. Hari ini ada ketemu aku ngene tak ketek. Loh, milih sinten Bang? Ora Gus iki. Ngene sing dhisik ku zaman abe jenengan. Mulai dhisik 10 tahun yang lalu kan kula boyong kan 2005. 2005 kan ketemu aku yo ngene. Saya ndekne iki syarat itu. Anaknya Badar Salim sing alim ketemu aku yo ngono. Gus Alillah, Gus Alida ketemu aku mulai dhisik. Barang kenane wae Pilpres. Ndekne keterusan ngene, Mas perapatan bisa. Loh, wis dipilihan ora Gus ngene. Repot kabeh kenane syarat tuh kacau kabeh. Yes, repot. Bisa kiai kan biasa. Nggih nomor 1 sementing pangeran. Saiki ra wani ngomong nomor 1. Oh, wis repot apa? Repot. Saiki wis gak apa meneh, apa isih ana sisa-sisan. Isih ana. Oh. Nanti kapan sisa-sisan hilang. Ya jadi gitu ya kalau isyaratul akhras paham ya. Kalau di komunitas itu difahami itu beres ya sorry ha. Tapi kalau yang paham orang tertentu yang cerdas fine. Ya kayak tadi kosok balen kayak kontra ini kan apa enggak semua orang tahu lah sing tahu sekolah. Walau kata bala menulis sapa natikon wong sing iso ngomong nulis tolakon ing tolak. Iki ya sering terjadi kaya wong lanang sing model wong Yogya. Wonge alusan, ape nglafadzno tolak ning ngarepe ra mentolo. Kemudian itu diliwatkan surat. Oh, namun belar ngarah, suwen apa? Wong alus yo ngel-ngelo wong. Sampai nglafadzno ketolak itu gak keucap apa? Enggak terucap. Akhirnya dibentukkan tulisan. Iki ono. Walau kata umpama iso nulis utawa nulis sapa natikon wong sing ngucap, paham nggih? Nulis tolakon ing kalimat tolak, tapi walam yanwi lan ora niat sapa natik utawa sapa katib ing tolak falahun muqallab. Wa inna wa lamun niat ing tolak fal agar buku. Itu ngibo tolak. Paham ya? Jadi misalnya nyun sewu kaya wong Jogja wong alusan misalnya cara mangkel mbek bojo ora keucap. Cara Madura ora kebayang, Bro. Wis nolak ambek batok sithik-sithik mbok. Lebih kena nol. Paham ya? Butuhe iku kesampaian emosine ya. Kesampaian. Wes kita pekat tuwa aku masih kena palu mbok kena sapa tapi kan seru. Seru. Ya jadi jelas ya. Jadi misalnya ana wong Jogja wong alusan ndekne enggak keucap orang Jawa mboten apa? Keucap karena agak mentolo terus nulis. Nulis iku maknane tolak. Wa inna wahu ya fal azhar wuku. Apa jelas ya jadi ini selama ini kan sering terjadi juga. Kalau sering roh wong-wong alusan kan tahun saya kan gak keucap nomor istilah apa? Ora keucap. Jelas ya walau kata banati kontolakon walam yanlihi ya falahun wa inna wahu fal azhar wuku. Saiki fa in kataba mengkala menulis sapa katib, sapa natik iso ngomong. Idza balagha kitabi fa anti talikun. Ya, jadi sekali surat saya ini sampai ke kamu maka kamu terceraikan. Fa inna matut laku mestinya ketalak sapa cawe dok mau dipuluhi lan tumigane surat. Jadi misalnya kowe di bojo contoh gampang iku Drun misalnya kayak kerja ning Batam atau sing lanang kerja temu di Batam atau teng Malaysia. Iya, terus krungu informasi macam-macam bojomu selingkuh, bojomu wani kowe terus nulis surat. Ya, kalau surat ini sampai ke kamu terceraikan. Maka terceraikannya nunggu sampai apa? Nunggu sampai. Jadi masih areanya kalau surat itu 5 hari di jalan ya belum tercerai. Belum apa terceraikan. Paham ya? Tolaknya itu sampai. Wa ing kata balamun nulis sapa zaud idza qara'ti kitabi idza qara'ti nalikane maca sira kitabi wa ya qari'ah memang bojone lah iso maca fa qara'atu tuliqat atau toluqat misami kalau tuliqat dipegat sapa mar'ah kalau toluqat jadi kepegat sapa mar'ah karena kalau dia ngaji teng sarang ya beberapa guru ana sing maca toluqat ana sing maca apa tuliqat
Kalau ngomongnya gini, jika surat ini sudah kamu baca, maka kamu berarti terceraikan. Dan perempuannya memang jenis yang bisa baca. Maka sekali perempuan tadi baca otomatis tertalak. Nah, wa in kuri alamun den wacakno apa alaiha. Utawa wa in kuri alamun den wacakno apa ikilah kitab alaiha ngatas afala fil asah. Ilam takun namun ora ana somar aku qari'atan faquri ali taliban. Jadi wa ilam ngaku wae. Tapi kalau dibacakan orang lain tidak tertalak. Mergo dianggap apa ya? Jadi ini seorang lagi ya. Misalnya Badrus Salam di bojo jenenge Sri, ini pekerja di Malaysia. Krungu kabar siu engke. Paham lho, ngomong ndelok TV ora tau deres, kaya sing lanang maksudnya. Krungu kabar ora tau deres, nak diweseli ke Malaysia malah dienggo apa? Tuku make up muaca. Paham ya? Terus sesuai krungu kabar wis ora bener. Terus dia nulis, jika kamu sudah baca surat ini, maka kamu terceraikan. Sing wedok itu jenis, enggak jenis baca, jenis bisa baca apa? Tapi saking angkuhnya entah apa, enggak mau baca yang berbau salam barengku. Sri, ini lho surat ke bojomu. Moh, kertas itu tahu dicekel bojoku, mau nyekel. Ya wis tak wacano, terus ada orang lain membacakan. Maka tidak terceraikan. Paham ya? Karena dia tadi kan ngomong jika surat ini sampai dan kamu baca. Ternyata dia ini saking angkuhnya enggak mau dibacakan. Ya rodok melete pancen. Ya wedok iki rodok melete. Itu wa in quriya 'alaiha fala. Fil asa, tapi nek cara kula ya tercerai kan niate ku malah mangkelno to maca kowe ora gelem. Paham ya? Fil asa ya cara kaul asa. Artinya nek muka fil asa ya darani tercerai. Kan wong nganti nulis surat ngono ya niate tolak napa? Ana-ana kaul asa. Tapi wa ilam takun lamun ora ana sapa cawe wedok qari'atan pancen iso maca fakuri alih ya to lukot karuan. Kalau jenis perempuan tadi gak iso maca kemudian terbacakan oleh orang lain ya mencen mesti kepegat. Wis karuan ra iso maca memang ya normal wae nek dibacakan. Tapi nek iso maca ora gelem maca kan mungkin ada keangkuhan apa? Ada keangkuhan. Jadi jelas ya wa in quri 'alaiha fala fil asa wa ilam takun qari'atan fa quri 'alaiha napa? Fasun lagu tafsir itu. Tadi kita pikir. Dom-doman hatinya itu. Bisa mau sih, kalau itu